Wong tak siarne ustaz tok mlebu metu malah koyo blekok. Nah, ngemik kowe. Baik, iki banterna Mas, ta Mas. Nggih. Oh, ustaz piye to? Ya pin ketok galak ngono lho. Nah, aku ki duduk ustaz. Lah kowe ki apa? Ustaz ki sing iso ceramah menyampaikan apa? Agama. Isi-isi kitab agama. Oh, lah kowe ki apa? Astut. Kok astut piye to, Jol? Nek tiyang ni astut ni. Oh. Monggo. Ah, monggo. Lek mau Pak Yai sampun sak iki monggo kula paringi paring tausiah. Enek sing muni pentul sembrono lungguh punung. Lha piye? Anane aku lungguh kene iki ben entuk sawab pendungane, sawab berkahe Mbah Yai. Mbah Yai. Ono ngono to. Enek sing anu ada sosok ya oke-oke. Heeh. Kursi sing mare dilungguhi karo Rama Yai. Heeh. Moro-moro ngono kae didukne. Heeh. Gak ngerti lek nang kene iki enek sawape, enek berkahe. Saiki anggere mare dilungguhi Rama Yai ndang tak disiki. Layakno, berarti ben entuk sawape. Kowe jan meneng-meneng jan koyo kiai lho kowe. Apa sik mambu-mambu kiai ta bener iki? Eh, kowe apa sik mambu-mambu kiai ngono kowe iki? Kiai mambu. Wong gak ndu. Piye piye? Wong awake dhewe melok ngene iki kan nggo golek berkah. Iya, golek berkah. Alah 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 alah, golek duit. Alah. Golek duit apa golek berkah? Kayak ngomong saru itu kok ndak wong akeh iki acara pengajian ngomongne duit ketok lek buka lawange neraka. Berarti bengi iki malah mikir duit tenan kowe. Tahu kowe pentul meneh ning ndi mikir ku masalah duit. Kok gak mikir perkara duit bengi iki? Ben dipikir panitia. Ora usah melok mikir aku karo kowe malah ngemet. Lambemu kowe takut nek ora mikir tenan ngono. Kowe rasane piye rasane bareng kowe linggih ning kene? Kowe sak ora rame kudu nyampaikan apa ngono lho, Dul. Ya sak urunge salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kowe rak takon. Bareng kowe linggih kene rasane piye? Lah bareng kowe linggih kene rasane piye? Lungguh neng kursi sing wis enek sawape. Iya ya. Kuwi rasane koyo melok kelet neng rasaku neng atimu. Nah, terus padha karo awake dhewe. Nek sambung dina awake dhewe gelem nyebut karo asmane Gusti. Tingkah lakune Gusti kewelasan asih lan apa jenenge? Asih lan welase Gusti ya kudu kelet nang atine dhewe. Bengi iki jan luar biasa tenang to. Makane aku iki berkah, Du. Oh, berkah piye? Aku saiki bayangno saiki awake dhewe diundang nang acara pengajian murid. Pengajian. Monggo lek gak ana acara ngene iki ro dhewe aku yo mek kudu nyetrum melut. Berarti acara pengajian iki yo mengandung berkah mbah awake dhewe. Mengandung berkah di samping memberi siraman rohani neng jroning sanubari juga memberi rezeki. Tapi lek ora enek ngene kowe nyuluh welut ngono ta welut mangkane kowe apa tapi masih ngene engko mulai ya kudu enek piye-piye neng ndu bejaremu ora mikir we nek perkara gak mikir aku rene wis ganti ban. Lagu sing biaya aneh wedo seru mesti apa tabrak. Aku gak ini ya kur nyolong welut. Nanging welut regane larang saiki sekilo swidak. Lah terus nyolong welut ta lo asilane piro sedinane suwengi ne? Lo kaya aku lo tol usaha. Lo para ning Purworejo kowe elek pengen mulya uripmu. Iki tekono arek-arek sing tau nggon aku. Sing duwe toko grosir apa? Iki alane iki piye iki? Lah nyapa? Sing jodoh kok balita. Balita kok sak ngono. Sekolahe teng pundi nak? Kok iso sekolahe teng pundi nak iki lho. Maksudnya TK besar apa TK kecil? Lanjut. Kana. Mangkane to kowe iki nyambut gawe ben ora kaya ngono kuwi.
wong mulya iki ora kaya gandhuk kowe dhewe to gandhuk. Kok pamer ngapunten mboten. Sing duwe toko grosir Purwarjo sapa? Pengen mangan enak sing duwe bakso keris wis sapa? Purwarjo. Keris. Keris. Sing duwe toko warunge aku apa kowe? Kene apa? Lha jenenge bakso keris. Ya iya. Keris lek mbayar. Lek gak mbayar keris cangkeme. Usaha iki sing halal. Lha usaha halal apa? Lha kok usaha apa? Saiki pancen dadi uripe wong saiki bingung lho. Terus sampean bayangne saiki. Nandur dhewe ra tau enak asile. Nandur pari ra tau bati. Nandur jagung gak tau untung. Nandur waluh gak tau unduh. Nandur tebu ora tau melu. Ora cedek ora melu. Lah sampeyan nak nandur apa? Apa nandur bayine? Nandur bayi. Ternyata saya teliti. Ini sebagai ujian kangge awake dhewe. Kok ngono to? Lah wis nandur sebarang gagal berarti awake dhewe harus menanam iman. Kok iso ae to dhewe? Kok iso ae? Bae sing penting dadi dhuwit goblok. Iki aku bener ya mbok ora ya ora ngerti mbok. Sing penting dadi dhuwit. Seng wong kudu nanam iman. Kowe jenenge malah buka lho ngono. Lah ora ngomong kok dae. Kowe oh berarti kudu menanam iman. Iya. Kok ditanam imane ben piye to? Sebabe menungso kabeh niki nuwun sewu. Wong urip kabeh iki ngeling-eling besok bakale mati. Iya. Wong kok wong mati niku nek pun dipocongi ditalene telu itu ada artinya. Kok ditalene telu nyapa sebabe to? Ditalene telu niku artinya iki nglakoni lakon ping telu wis jangkep. Maksudnya piye? Lakon yang pertama nglakoni topo. Topo tegese topo ning gua garba utawa ning kandungane ibu. Waduh, kowe tau ngrasakne to ngono kuwi to? Tau. Iya. Wis cak terus lakon sing nomor loro. Nomor loro. Sakwise lahir ning kono diuji tumindake iki piye? Oh ning alam donya. Termasuk awake dhewe iki saiki diuji. Oh, mari ngono sing nomor 3. Nomor 3. Lah, bali nek jenenge mati iki bali ning asal mulane berarti sudah melaksanakan lakon ping 3. Kok iso ae kowe iki jeneng? Lah ya mbok. Lah aku pendelku jenenge lho, Be. Maksud jam bayi maksudnya orang rugi pak boleh nyeluk gue pak uang gue lewes kelakon itu lu tergesa uang gue kudu diling-iling bakalnya besok gue mati lo. Iya lek ngono ayo sing sergap ngamal maksudnya ngono orang oleh dulu ngamal ya panjang kudu ngamal dong gue donyok itu mong titipan ake kaya ngopo lek gue gak gelem ngamal dosa donyok mong titipan makanya ayo kudu diamal nih kita isanya mau kecangkemi kurang ngomong dong. Kowe sing ngamal ngomongne donya mung titipan. Lelek parencen kuwi kowe ngomong donya mung titipan kok mbok ge ngamal. Haha terus. Sak wayahe sing nitipne takon piye lek mung jawab. Kowe iki dititipi donya mbok ge ngamal. Heeh. Mergo donya iki sak wayahe sing nitipne kuwi takon. Kita arelek kalungane mendino niku teng omah kalungane niku kunci. Kuncine neraka. Lambemu ngono. Nanti ngono lho Ibu. Ya. Berarti kowe ngerti kabeh. Lah, lek pancen kowe ngerti lah wong urip kuwi kon nyapa to dul urip ning alam donya iki. Nglakoni. Nglakoni apa? Nglakoni jenenge urip. Oh, urip gablek lho Ibu. Kok ngono kowe? Tangkane akeh wong sing padha ndonga. Duh Gusti Pangeran, kula panjenengan paringi rejeki. Gusti kula nyuwun slamet, kula nyuwun pinujeng. Iki lho sing tak gumuni iki. Ngapa to, Dok? Kok jek njaluk apa sekurang leh menehi. Mung kawake dhewe wis diwenehi urip. Urip ki regane larang kok jek panggah njaluk. Gak tau menungso kok ngetokne serakah iki piye to, Kang? Apa jek kurang kowe diwenehi urip-urip ki larang regane lho. Oh ngono ya Dol ya berarti. Ndonga ki ndonga pasrah karo uripmu. Mati karo uripmu ki pasrahno. Inna salati wa nusuki wa mayaya wa mamayaya kuwi. Uripku matiku kabeh sujudku kanggo Gusti Allah ngono. Oh.
dadi aja ngarep-arep mangkane sak iki ngene. Piye? Ayo bareng-bareng awake dhewe belajar. Ki belajar maksude belajar ora kok tegese aku api dhewe gak. Belajar. Ayo sing gelem dono weweh. Tegese, tegese lek pancen kowe gelem weweh iki lek tangan sing tengen weweh iki wone aja sampe roh. Lah terus lek ngweh iki ya sing lahir batin. Saiki kowe ngwehi sego aja ngarep-arep besok kowe bakal diwehi sego. Iya. Lek saiki bakale kowe ngwehi sego ki aja kowe ngarep-arep besok bakal diwehi apa. Itu kowe klebon setan apa kok malah pinter ngene iki setan matamu. Tegese wong ngwehi iki aja ngarep-arep bakal contone. Kowe nglakoni amal. Ngwehi karo fakir miskin. Karo para manula. Terus kowe ngarep-arep muga-muga go timbales aku diparingi rezeki. Kuwi jenenge wong goblok wong serakah. Kok kudune piye jenenge kuwi kok gak ikhlas kuwi ngweh ijek ndalu golek balen. Oh. Mangane kok jamane kuwi mbek gawe ra ono sing becak kuwi nangis ae. Lah maune wis tak siapi lho tul pikir kuwi lek jayane akeh. Ngono ning catetane lho iki lho padahal aku mbiyen ngene bagyo becak 50 lha kok mekur dek iku 35 jajan. Sebulan anakan. Gak oleh ngono iki. Ora oleh. Awake dhewe lek-lek kelas. Ngene lho, Ndu. Piye-piye? Awake dhewe gak iso dono karo bondo. Heeh. Dono karo pikiran. Iya. Ora iso dono karo pikiran, dono karo tenaga. Gak iso ngeki tenaga, dono karo anu ide, senyuman. Oh ngono ya. Berarti wong marang iki gelem sayan ku ndomono. Aku nggih senane sayan kok ae mulai ora gelem sayan gonku. Eh jenenge wong ora ikhlas. Oh, ben kudu belajar nang angel dhewe wong saiki. Iya. Temen, contone saiki kemanusiaan saiki semakin hilang. Kok iso ngono? Wis saiki lho wong sayang saiki wis gak enek. Heeh. Paling gelem budal setengah hari marek ngono sore wis gak gelem ora meneh. Heeh. Oh, lek wong mati kuwi saiki kadang sing ngetutne ada wong enem iki. Lek mbiyen rodo wong mati apa kan? Wong mati numpakane rodo menungso. Saiki rodo ban. Budal iki kadang sing ngetutne mung wong papat jajan. Lah piyar ditutne to dul wong mayit terus numpak motor sing ngetut mlaku mereka kesel sing tak ngumuni mayit saiki ya engkres numpak motor ngono paling senyum lambemu gue namu yuk umay mayat ke ditumpaknya bandosa ngono dul biar ini dipikul saiki mara dipikul ada pembaharuan ditumpaknya B kan ditumpaknya kual pak urung sak urungnya kual saiki ngene wong kumpulan saya itu bahan bergak mikul di gaetnya geledekan kaya geledekannya orang betul jagung rebus lah roda nih kalau lu iya mesaknya iya bukan lu yang aneh-aneh dong mayat marek ditumpangnya jebret marek tumpangnya ngelukis marek disarati disolati kayak disuruh nah melakunya rana toh kayaknya roda nih loro yang ngarep sito ngarep loro muri sito gitu lah ndelah lah sing mburi kan suwi gane wong mati. Lah terus suwi gane wong mati ki rodone ki neyeng nyereti. Dadi rodo sing mburi ki wayahe mlakune blujur ngene. Ya terus. Kuwi ki malang ngene. Dadi disuruh ki pengen ganti. Aku kok untunge roh. Lah iki re. Hei, jomplang ku ndok. Jomplang tak layoni. Karep mau layani. Nyapu to dul. Iki digemuk sik. Ayo to loro. Lah mlakune rono lho rodo niki Mas. Mlakune rono. Jadi dibuli. Lah terus akhire marek tak uli, mari mau uli, lu tak unyer-unyerne. Penak. Ya terus surung lu bareng disuruh ngomong dong ngetutne sing ngomong. Lah kok kan jaraknya kira-kira enak petang kilo kok kalau makan bisa oleh rong kilo itu aku nyurung ini kan oleh buri ini harus ngoro ya terus piye aku ya suka dungdoma ya itu tak bablas ini mah baru mau bablas ya lah mau lupa mau gak tak bablasnya tak ampun ini ngindu marit tak bablas nih mari ngono lah kok ngono ini jenisnya enak raca cilik jen bangsa lah kok ini piye tak selain itu lah nyapa tuh ada cilik ngebetnya umum ya itu aku taruh hijau-hijau kacang deh tumbuh kacangnya lo weh, ini lo aku terus mandek sih mau ngelurus yang itu memang iya cowok, kalau yang ini gitu nasib mayat arpe mulai apa dewe yang terakhir kalinya penghormatan terakhir menghormati yang terakhir iya terus kok sampai mayat begini jadi gini kacang rebus terus iya tuh mulai nanti panggap bablas nih bareng mau bablas nih sampai teko makam bareng teko makam pulang sing tukang duduk kuburan yuk
trai bangsat bisa apa? Marek duduk kuwi mau lah ngenteni jalane suwi. Nah terus urung disarapi. Nah akhire dalane aku liwat kene iki lah kok sing tukang duduk mau liwate nerabat tuku ono rene bali nek sing paket. Nah terus bali ning omah mangan. Nah terus ning kene iki aku gak ne sapa-sapa ndu. Nek iki kejadian tenan kok. Iya. Iya, kalau ngomong akhirnya kasih ngomong, harus cemplungnya dewe iya, betul ya aku cemplungnya dewe di cemplungnya ini apa tuh? Eh, di cemplungnya apa? Yang ngajang kok lu masa mau gaya seng-seng mah itu mah loh yang kuburan lu oh, terus cah, loro balik melayu mau di kasi jenan lu karek gue dewe main dua cemplungnya saya ini bayang nunggu junjung gak kuat oh, akhirnya dewe ya iya, iya, terus gimana kok mau aku tuan junjung nyemplungnya ya angel oh, terus suwen tak jumplang gak lagi kan maksudnya mari lo terus iya dulu bareng tak jumplang ini lo kan jumplang gak sih disit gak terus lo bisa nyemontok kondol jancok aku dipisi lo makanin sini lo duk saya kecil mak ngapunten pak ngapunten pak ngapunten kondol ini jan rupanya mau aslinya model aslinya lagi model ya dulu model kematian dan dia makanya aku kapok jadi model lainnya apa? Lagi bayang nong rumah kalau yang ngomong kelak kandangnya gak serujuk gak jadi siji ini sana sing tak ceritani ini menjadi nyata contoh akhirnya bareng mau cemplungnya dia mayat mau menjadi contoh kalau ini gitu oh. Awai dia mati untuk mau ganek sing rumah kira-kira ramalah di batok kiri ayo toh ayo bareng-bareng ayo layak bareng layak juga bareng besok lek awai dia kira tepat nemu aja lewe dipundut ben yo enek sing rumah ojo ngendele dumeh oke, cuma yang wis mati lah aku gak layak paling kono juga aru gitu. Kayak koyo makmu ya. Ngopo kok yo ngopo layak 12 kilo som balik gosok gosok ember. Lambemu. Lah to lah kok nali kok kowe dhewean. Dhewe. Akhire wong yo do teko. Wong wong gak teko to. Aku bingung. Akhire aku lu gak iso nguruki ndu. Ketemu piye ini mayat buruk itu piye udah mungkin jungkir nggak sih dengan cara jungkiran itu? Ya kita total tak total serakannya aku bingung akhirnya alah orang anak pacul tak uruk itu tak uruk itu karena tak uruk itu karena tak uruk itu jadi ya untungnya jadi enggak nih karena apa yang uruk itu modal karena apa yang uruk itu lemlem lemahnya tak uruk itu aku yang keringanan boleh keringanan dia gak usah ngerti ya padok gak sebabnya sikilnya yang jenis eh jaluk tulung ini masalah ngomongnya mati tenan pak bu wong mati ini wis wong barang nesto gak enak aji nih umpah mau sampe jual yang tegalan ku loh kuwi wis gak iso apa-apa lek umpama awake dhewe gak gelem rumah terus piye jajan pak mudun ngomong lho aman rumah aku dadi mudun setahun wolong wulan dipecat ya sebabnya lah aku ada mayat lah kok bisa ada mayat ini suatu pembelajaran iya budaya anyar ini oleh oh zaman ini modern budaya semakin modern tapi bak kerukunan gotong royong aja ditinggal nih iya aja ditinggal nih masuk iling-iling urip ora sak lawase kaya ngono sing ngerti ya mongko nangkane kowe mumpung iso gak wah iso ngomong ngene iki genahno kabeh tul ngono iya saiki apa meneh saiki sing diarani ngerti karo dulur kanca tangga. Terus ngerti karo wong tuwa. Iya. Nang kadang ya enek mung sewu. Iya. Iki menurut kitab dagelan. Heeh. Wis enek kitab dagelan bareng to. Nek iki menurut kitab dagelan iki. Heeh. Awake dhewe iki kudu ngerti. Aku karo kowe iki lahir teko sapa? Oh iya. Teko sapa? Teko mbak. Teko wong tuwa. Wong tuwa loro. Wong tuwa iki lahir teko sapa? Teko mbak. Teko mbak. Heeh. Tanpa enek mbah karo mbok gak ana awake. Iya bener. Terus makane awake dhewe kudu liwat tataran kuwi. Oh ngono, iya. Iya karo wong tuwa. Oke. Wong kuwi lek gelem benah karo wong tuwa insyaallah barokah. Oh, kuwi tenan iki mbak. Makane saiki awake dhewe kudu terbayang hati-hati. Oh. Di kota-kota nom-nom itu bisa jeng-jeng jabalita ya. Jeng-jabalita nih, makanya gue gitu. Aku gawainnya gendeng ya, Jari. Gendeng gede aja kan?
tapi tentang jalan gak gawe keyboard. Gak gawe apa? Nah ini kan yo bagian keyboard. Keyboardnya gak cangkem mas. Ketipungnya yo gak cangkem. Sejarin gak cangkem. Jauhnya yo gak cangkem. Kendangnya. Gak cangkem. Oke. Nah di tabung ini kak aku juga no. Oke. Ini variasinya nih. Nah. Nah cekal mikir jenjere. Mikir di cekal jenjere. Kerajakan Banyuwangi. Ini mikir. Jorah enak orang kena mikir. Ini bentar. Coba amin pak. Kamu di cekal, punangnya di cekal, ini ke? Ini ke? Nah, ini bagian. Ini yang namanya luar biasa ya ini. Iso nak gua bisa membuktikan karo lambene. Golek kleru ya iso menerne. Ngono. Oke, iki ngene to. Iki acara ya mau pengajian. Pengajian mau ya wis penting ya toh. Saya dhek kok arek mono suka. Iya rasane. Tak aman ini. Ya rasane. Ya Banyuwangi. Nggih, ngapunten. Kowe ngapo to, Dul? Jambai. Wis tuwa panggah ngono. Lek delok anakmu lho piye? Dul, kowe kedhen panggah ngono wae. Kowe panggah nglawak to, Dul, itu. Gas spray. Isin dulu ditelok. Masa wis tuwek ora ora dadi tontonane arek cilik. Berarti wis gak nglawak. Mikmu ya. Mbok dene kok jare iki ya, ya melok anu. Alhamdulillah. Wetan segara kulone gunung loran gitu lalas angkerem ngapo? Siapa tak bisa naik suara geluduk? Siapa tukaran tuh? Mikmu nek nyeleh kuali tukaran karo sing ngesor iya anu taruhannya kok apa tiba-tiba sing ngesor muni ngapa kuwi mas tukang sonen dia mas ngapa mas gak enek setrum ele-elean mas iya apa ya ini setrum cangkemmu lho eh ajalku ya wesuwe Bala nona lemu juga pakai pas, pakai ni mau rono sok ngubung kan? Ya wes, wes, ya sorok ulane, bani sintru, sing rasa wes, mangkat.
sing bisa turu. Pesan juga itu semurung malik lho. Uga hati ini sun desa kake keles dua. Assalamualaikum.